Piye. Sik. Sing kompak wong telu. Terus Jiro lu. Bengkengean sakcerit. Sinden senengane kok dicerit. Mbak Lilis. Dalam. Sih semangat toh? Nggih, masih. Pokoknya kudu semangat. Tasik 2 hari ancen kok. Telung bengi kegangan suwengi sik 2 hari iki. Njur sik pirang bengi nduk? Sik lama. Ngawake dijaga jamune aja nganti lali. Nggih. Golek nganti jamune iki ora dikulinake di tengah jalan njur lara. Nggih, siap. Heeh. Nduk Diah. Dawuh, Pak E. Aku le nyawang awakmu ki nggumun bathuke nonong bokonge jebrat. Wah, jan wis awake gilik. Jenengan iki wau nggih nggo banteng rasukane anyar nggih, Pak. Iki klambi lawas iki Oh, sing. lawas. Ping sedaya nih. Menyesuaikan. Yang baru itu yoga itu loh, yang baru. Nah. Oh iya, yoga eping-eping. Iya. Sing penting semangat, ya, Dok. Injih, siap, Pak E. Sinden kuwi gaweane melek bengi. Nggih. Kewajiban sebagai wanita solehah aja bangkong ya, Nak. Lek niku nggih, Pak. Nah. Tapi Sinden Sekar Gadung niku sedaya sempak teles, Pak. Apa? Kok ngono ki piye? Aja negatif thinking seto artine enek. Sempak teles niku semangat kompak anti lemes. Wah. Ngoten lho, Pak E. Awit nek lemes ya awakmu nesu mengko. Mbak Sulis. Dalam kali Mbak Cange. Nah, ini germone Sekar Gadung. Loh kok terima toh, Pak? Iya, luar biasa. Ngaturke salam kagem warga masyarakat Sumbersari Mojogendil. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam rahayu. Wah, jan elok, jangkep tek komplit. Komplit, Ya. Pak. Indonesia Raya negara ingkang Bhinneka Tunggal Ika. Betul. Tembange garapane dhewe nok kopi wengi Nggih. sak bawane. Ayo arep golek repekan. Lah kula usul lho Pak Dano nika, tapi mboten jenengan ACC ngono. Penak men sinden kon goleke layar arep ning arep ngrepek. Tanggung jawabe ning endi? Itu loh perkembangan zaman Pak. Mungkin jenengan yo tak setel Ndadekke lumuh. Tak setelne video Pak, engko kena disetel. Gak nyetel wong loro ae. Yo, diawiti saka sapa Mbak Diah kena, Mbak Sulis kena, Mbak Bawa, Lilis Pak, kena. ini, Pak. Bawa pucung. Amit nggih Pak E. Ki Nyapa kok nganggo amit? Mbak? tembange kopi wengi liyane rung duwe sing duwe mek rombongan Sekar Gadung tok iki. Nggih. Wanci dalu ayo padha melu aku Diaturke bobot Didik Fajar sing sangka Wonokerto Kediri rawuh. Mas Han sing sangka Pleman ya rawuh. Sing sangka Perak Pak Haryono ya rawuh sak rombongan. J Sugeng rawuh. Mbak, sik to Mbak. Piye Mbak Lilis? Mas Dar kok malih sepuh to? Nelungsungi. Ngawur. Kuwi tuh Meleh, Mas toh. Dar kok Mas Dar mundur kalau. Iya, oh iya ta ya Allah ora ketahuan. Turun pangkat. Enggak kelihatan.
Tindinganipun Wong Mas yagane Dan. dhewe iki ora asik dhisik mubeng kabeh iso. Wow. Ambakno sing gampang muji iki lek gender ya apik lho kuwi. Berarti Anggere Mas Yana nggih saged gambang. lho Apa meneh Pak Gembos? Gender ya iso lho. Lungguh jejak gongan. lungguh jejagungan. Sambi utut. Sambi ngrokok. Ngombe. Ngombe apa, Cak? Kopi. Kopi. Rasane piye, Cak? Seger. Wis alit angkringan bisa nyoto. Ya, kaya ngapa? Tembange kopi wengi dados Ngangen-angen ning sajroning wengi. uga katur warung Mbak Ning sing sangka Wates Kediri. Muga laris manis Mbak Ning. Luki ngadekan mak. Enak ki mergo sik sore coba lek diluk engkas. Lho, lha apa? Lah padha ngantuk apa ya dadilan enake coba. Lho kan Sekar Gadung sindennya ndak pernah tidur, Pak. Aku ora ngomongke sindene yogane iki lho diluk engkas. Apa enten ta, Pak Aja ngono kok Mas Bowo nesu. Ya. Malah mbok cethake. Nek yoga nek isuk sansaya semangat lho, Di. Semangat. Mergane Saya isuk engko enek sing koprol-koprol bareng yoga. Iya. Sing paling semangat iki Mas Uji ku angger bar gara-gara nguyuh terus joget ning mburine gong gedhe.